Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Miftahus Salam ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Habib Soleh ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Haji Muhammad Razi Toha, ugi dumateng Bapak Kyai Ulin Nuha ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing tlatah dalaman, wonten ing tlatah Kenteng ingkang boten waget dalem sepat asma karimipun saestu, boten ngirangi raos takzim kawula ingkang kawula pundi-pundi ingkang kawula taati nuninjih, ingkang tahat kinurmatan. Dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Susukan, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Wahyudi selaku camat Kecamatan Susukan, ugi dumateng Bapak Kapolsek atau yang mewakili dari sektor Kecamatan Susukan, Bapak Daramil saking Koramil Kecamatan Susukan atau yang mewakili, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa Kenteng, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Muhammad Mujib selaku Kepala Desa Kenteng saha Ketua Tim Penggerak PKK Desa Kenteng beserta perangkatnya, Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kembe, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Kenteng, mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahing manfaat, amin Allahumma. Wabil akhos dumateng sahibul bait ugi panjenenganipun Bapak Haji Waluyo Putra Sitorukun dan seluruh keluarga besar Jam'iyah Al-Ikhlas. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge panitia kita dinten menika Jam'iyah Al-Ikhlas ingkang telah berjuang sampun nenggo mumpuni niki nunggu sampai 3 tahun kami tonggo meteng babaran sampai meteng meneh, persiapan pengosen dinten menika sampai 3 bulan berturut-turut dan setiap malam menika ngawontenaken rapat. Maka mudah-mudahan dengan ikhtiar lan perjuangan saking Jam'iyah Al-Ikhlas wonten ing keluarga besar masyarakat dusun dalaman wonten desa Kenteng tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, dipun paringi mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah, amin Allahumma. Wabil akhos dumateng sedaya para agnia dermawan donatur keluarga besar saking toko warna-warni, saking toko Anida Snack, saking keluarga besar Karang Taruna Garda Manunggal Dusun Dalaman, hingga mugi-mugi sedaya keluarga besar agnia dermawan donatur kaparingan sehat panjang umur ingkang manfaat barokah, dipun paringi ghirah semangat ibadah, amin Allahumma.
wabil akhos dumateng tanfidiyah Suriah Nahdlatul Ulama ranting kenteng, wabil akhos dumateng pimpinan muslimat Nahdlatul Ulama, pimpinan fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor, rencang-rencang Banser ingkang kaula hormati, rencang-rencang Garfa ingkang kaula muliaken, boten seped dumateng Ibnu IPPNU Ikatan Remaja-Remaji Masjid Musola wonten dalaman kenteng ingkang tansah kaula banggaaken, wabil akhos dumateng keluarga besar para Bapak Haji Ibu Hajah angkatan tahun 2019 wonten ing Kecamatan Susukan ingkang kawula mulyakaken, ugi boten supaya dumateng Jamiah Qasidah ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kawula mulyakaken, boten supaya dumateng sedaya para tamu undangan ingkang sami boten keduman panggenan jumeneng ngadeg enggak keduman snack jajan, tapi fa insyaallah keduman kaberkahan, keduman kerahmatan, keduman pitulungan. Bebasan setara bakalan doyan dedemi terandulit malampir ora mampir nyipelet ora klet gerandong ora condong banaspati ilu-ilu ora padha milu semingkir kabeh rawe-rawe rantas malang-malang putung pengajiane tuntas ketua panitia njaluk diambung garwane piyambak sedaya ingkang hadir wonten menika majelis ingkang berdiri ngadeg muga-muga imane sing jejeg, sing padha lungguh lenggah nggleasa, sing padha ahli ibadah, sing lagi sakit muga-muga ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing lagi wudunen ilang wudune, sing lagi lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah Allahumma. Sedaya rencang santriwan santriwati jombloan jomblowati mbah kakung mbah putri sing prawan-prawan muga-muga cepet dapat suami, sing joko-joko cepet payu rabi, sing duda rondo enggal luwih ganti, sing tua-tua muga-muga cepet entuk rezeki dan enggalo tindak haji Allahumma. Para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken ul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Ternyata rahmat lan karunianipun Gusti Allah menawi dipun banding-bandingaken kali bondo ingkang kula jenengan kumpul-kumpulaken tentu lawih ageng rahmat lan karunianipun Gusti. Mula pengaosan dinten menika saestu saking Jamiah Al-Ikhlas anggenipun nenggo wonten ing pengaosan dinten menika sampai 3 tahun sehingga pengajian semeriah ini saestu merga raos syukur dipun paringi nikmat iman, dipun paringi nikmat Islam, dipun tambahi keihsanan sehingga pengajian saged meriah ngeten sepindah mali tepuk tangan dulu dong kangge panitia kita dusun dalaman sing keprok utange lunas kabeh, sing amine banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine kanthi barokah. Amin Allahumma. Pengaosan dinten menika adalah pengajian akbar plus dalam rangka haul masal. Ternyata tangkene kitab Tanwirul Qulub dipun jelasaken bahwa mayit-mayit roh-roh tang alam barzah, roh-roh wonten ing kuburan dina-dina padha ndonga. Napa doane mayit-mayit ting kuburan? Jare kitab Tanwirul Qulub, Allahumma ij'al ahli min ahlil ibadah. Begitu doane mayit ting kene kuburan. Allahumma ij'al ahli, ya Allah dadosaken anak keturunane kula min ahlil ibadah, dados keturunan sing padha rajin ibadah. Ternyata mayit ting kuburan dina-dina ndonga kepingin dipun paringi zuriyah keturunan ingkang padha rajin ibadah, tapi terkadang malah ono ahli waris ziarah ting kuburan bukannya maca surat Yasin, bukannya maca Al-Qur'an, malah takon nomor togel. Sing urip ndonga, sing pun sedo jebule tetep ndonga.
Napa bentene sing tesih gesang urip ning alam dunya ketika berdoa ada kesempatan dipun ijabah oleh Allah dan setiap doanya mendapatkan ganjaran saka ngarsane Gusti. Tapi menawi mayit walaupun tiap dinten teng kuburan donga sinoso onten kesempatan untuk diijabah, tapi ternyata setiap doanya tidak mendapatkan ganjaran saking ngarsane Gusti. Matur nembah nuwun sanget rencang-rencang panitia menika ingkang seragam ijem kalian jilbab kuning lan keluarga besar bapak-bapak ingkang ngagem seragam ijem lan abrit menika adalah panitia. Dan ternyata mangan pepaya dicampur tomat. Panitia tansah semangat karena ternyata gurame pergi berlayar seragame podo anyar-anyar. Masya Allah, niki persiapan seragame enggal berarti tandane masyarakat dalaman estu piyayi sugih. Tapi sak sugih panitia wonten dusun dalaman sampai taplak meja mon gak duwe. Enggak nopo-nopo niki sanes kesupen. Wau ketua panitia Pak Haji Waluyo niku dengetaken kali ibu-ibu Fatayat. Pak Haji, niku kok mejane mumpuni dereng ditaplaki. Pak Haji Waluyo mangsuli ora usah taplak-taplakan wong kadar bocah cilik iki ngono jare. Mboten menapa enggak usah mawi madosi taplak. Niki saking sibuke panitia dados nggak kengetan mejane niki dipun dereng dipun taplaki. Nanging nuwun sewu sanget amargi dalem menika biasa nggenipun ngaos rada playon napa malih menika jamaah nggih kathah luar biasa. Dados dalem justru nyuwun bantuan Pak Banser napa dene rencang panitia supados meja menika dipun andhapaken mawon. Diandhapaken menika diturunkan. Salewingi wonten Banser salah paham dalam matur diandhapaken mejanya malah diwalik ngono kuwi. Nggih, matur nembah nuwun sanget nggih teng andhap mawon mriku nggih. Saleh dalem menika lah sebelah kiri Masya Allah. Assalamualaikum. Ya Allah. Jebule sebelah kiri piyayi menungso kabeh. Lek ngaos malah ning ngisor gedangan. Ikhlas nggih. Ikhlas nggih. Saale niki ngapunten sanget. Panitia sudah menyiapkan segala sesuatunya tapi apalah daya tangan memeluk gunung sing rawuh niki melebihi kapasitas. Dados kula cek suara dulu ngisor witelo. Assalamualaikum. Ngisor kelopo halo. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Dora keduman snack. Dalem mewakili panitia nyun agung ing pangapunten menawi panitia kepala desa wonten ing Kenteng menika nyiapaken snack nganti 12.750 mesake kepala desane dadak adol bengkok dhisik Bu. Dados sinasa mboten keduman snack ikhlas nggih. Tuh selusin. Shallu ala Nabi Muhammad. Maring pati mangan soto babat niki mumpuni ngaji malah kecantel kawat. Iso-isane ya. Dari vokalis-vokalis yang ada yuk mesti kawatnya yuk kawat lanang nih. Milih perawan tua. Jen. Niki nek semangat ngeten niki kinten-kinten ngaos pengaosan sak mangke selesai cekapan jam pinten? Jam pinten? Yo sing manusiawi Bu. Dalem minggat jam 12 kirang 12 menit. Berarti mangke mandhape jam pinten?
Jam setunggal. Jam kali welas napa kali siang? Jam kali siang. Berarti sholat duhur setengah telu. Modele piyai kecamatan Susukan kados niku. Nek duhur ke asaran, asar ke maghriben. Mudah-mudahan sampai pun acara boten wonten alangan satunggal pun menapa. Amin Allahumma. Niki grup kosidanya grup kosidah napa? Salmanta Femina. Femina obat sakit perut. Apa minak nih kok? Salmankan. Oh, Salmanta Femina. Saking Salatiku alhamdulillah niki karena semangat, bajunya merah, lambene menger-menger merah. Niki saya sawer dulu biar tambah semangat, monggo. Sami-sami. Ngapunten Kiai Pak Camat menika grup qasidah kula sawer rumiyin. Mergo grup qasidah niki estri-estri modale kathah. Idepe separo mon regane 2.500. Modale kathah. Niki santri kula sawer. Oh, anu niki santri nggih? Ya santri tapi rada tuwa sithik ngaten niku. Niki rebana qasidah kula sawer karena tambah sholawat tambah mahabbah. Ketimbang podo isine dolanan tiktokan, nini nganggo lejing tiktokan, ning ngarep HP kerenggut kan mending nabuhi rebana dados tambah sholawat. Mugi-mugi tambah sholawat tambah mahabbah tambah syafaah. Amin Allahumma shallu ala Nabi Muhammad. Kenging nopo kok menika wonten acara dalam rangka haul? Karena ternyata niki adalah dalam rangka birrul walidaini, bagusi tiang sepuh. Sebab tangkene kitab Sarah Sulamut Taufik dijelasaken kalau orang tua meninggal dunia wafat sedo kok masih meninggalkan utang, baik utang janji atau utang duit. Yang kedua, masih meninggalkan wasiat atau nazar. Yang ketiga, pernah sugih tapi sampai wafatnya belum berangkat haji, maka warisane durung bisa dibagi. Lembut tapi pedas. Wong tua siji bisa ngrumat anak 8, tapi anak 8 durung mesti bisa ngrumat wong tua siji. Betul? Betul. Mula niki pembelaan saking kitab Sulamut Taufik dijelaskan di dalam sarahnya. Kalau orang tua wafat meninggal dunia masih meninggalkan utang, baik utang janji atau utang duit. Yang kedua, meninggalkan wasiat atau nazar. Yang ketiga, pernah sugih tapi sampai sedone belum berangkat haji, kok ahli warisnya memaksa supaya warisannya dibagi, maka ahli warisnya sama halnya mangan duit riba. Kulo anak jenengan nggih putra, orang tua kita nggih sugeng rawuh monggo niki saderengipun nyuwun pangapunten sanget Pak Camat, Romo Kiai, para ukhtinal karimah, para ibu nyai niki sawetawis malah lungguh wonten wingkinge dalem. Terus nun sewu niki mula dalem kalian ngadeg jumeneng amargi kula nggih mboten sakeca, kula malah dipun paringi kursi mawon menika kajenge kajeng jati, sofane mon empuk dilenggahi. Dados mula dalem milih ngadeg mawon kangge pengawasan menika. Lan saderengipun Pak pengatur sound system, ngapunten sangat amargi suara kula niku dasare pun serak-serak ngeten niki rada ngebas. Dados jangan ada echo di antara kita. Niki kok ra digembrubuk raose niki. Ra dikirang cetok ngapunten. Ehone diicalaken. Lah niki. Ehone diicalaken, efeke nggih diicalaken.
Jangan ada echo di antara kita. Jangan pakai efek, apalagi efek samping. Nah, niki malah cetha niki. Leres nggih? Ketimbang kala wau nggih, Bu. Nah, mpun cekap Pak pengatur sound system pundi niki? Ah, nggih wonten menika. Matur nuwun Pak pengatur sound system. Niki pun leres wonten mriku pengatur sound system matur mbah nuwun sanget. Niki pun cekap setelane ngeten niki pangapunten. Niku tunyukan pentile. Niku wonten kan sound system ana pentil-pentile niku. Apa sih diwastani napa? Ah centil. Ana centil-centile. Dados mboten usamahe ditunyuki malih. Niki pun cekap setelane ngeten niki. Matur nuwun Pak pengatur sound system, mugi-mugi sound systemnya tambah laris, rezekine berkah barokah. Amin Allahumma shallu ala Nabi Muhammad. Kula anak jenengan nggih putra, anak-anak kita zaman sekarang ini taunya dan hanya mengerti kalau orang tuanya sedo wafat mati, ya warisane dibagi. Ana wong kene ngono kuwi? Ana wong kene ngono kuwi? Hanya gara-gara rebutan warisan karo sedulur kandung sampai tahunan ra gelem takon-takonan. Hanya gara-gara rebutan warisan karo sedulur kandung kepapasan ning dalan plengos-plengosan. Ana wong kene ngono kuwi? Ana wong kene ngono kuwi? Mangkat wonge mangkat. Teko wonge teko. Sing kaya ngapa bentukane? Mula jarene kitab Qatrul Ghais. Qatrul artine tetes-tetes, Ghais niku artine pitulungan. Dadi ana kitab namanya Qatrul Ghais, tetes sing pitulungan, dipun jelasaken ciri-ciri ahli waris sing waras. Tak ulang. Ciri-ciri ahli waris sing waras. Soale jaman sakniki akeh ahli waris tapi ora waras. Sinten ahli waris ora waras? Hanya mau menerima bagian warisan, tapi masalah sangkut paut almarhum orang tuanya enggak kerso beresi, niku diwastani ahli waris ora waras. Mula aturan tenggene sulamu taufik, nek wong tuane sugih, wong tuane pernah sugih, tapi sampai sedo wafatnya belum berangkat haji, maka ketika ahli waris badhe bagi warisan harus ngambil dana dari duit warisan terlebih dahulu untuk membadalkan haji. Wong tuane nembe warisane bisa dibagi. Kula ulang. Wong tuane rikala sugenge, sehat badane, sehat finansiale, tiang sugih mampu, sehat mentale, tapi sampai sedo ternyata dereng tindak haji padahal sugih. Maka ketika warisane badhe dibagi, ahli waris niku harus ngambil dana dulu dari duit warisan untuk dana membadalkan haji tiang sepuh almarhum wong tuane, nembe warisane bisa dibagi. Soale jare Sulamut Taufik, walaupun nerima bagian warisan kathah bisa kanggo pitung turunan, tapi ternyata sangkut paut almarhum wong tuane enggak diberesi terlebih dahulu. Walaupun warisannya banyak, jangankan sampai pitung turunan, tapi turunan pertama nembe meteng, bayine dereng lahir, warisan entek sia-sia. Soale napa? Sangkut paut almarhum tiang sepuh dereng diberesi terlebih dahulu. Dino-dino nggo judi slot. Yo ngapunten Bu, saniki tiang judi slot boten namung ting kutha. Kalau ting Jakarta, tiang kena judi slot niku sampai utangnya 47 triliun.
Saniki mboten namung ting kutha, Pak. Wong teng desa bapak-bapak yo do paham namanya judi slot. Wong biyen judi slot niku terang-terangan ning pos kamling nyekele kitab Toret sing ditata karo digeret. Sing monine teplek. Kuwi kasut. Teplek kuwi bedor. Teplek kuwi kenci. Ngisor wit gedang dombatin. Loh, kok mumpuni apal? Kiai dilawan. Mula ciri-ciri ahli waris yang waras pertama, kerso nyambung silaturahimnya orang tua. Anak kita zaman sekarang Bu, nek diajak silaturahim ketika Idul Fitri, malesnya luar biasa. Padahal zaman biyen tiang Idul Fitri silaturahim niku bisa sampai 7 dinten. Omah sak kampung niku disowani kabeh. Don jaluk ngapura-ngapuranan. Lah saiki lare silaturahim niku males. Sehingga terkadang anak sing tua karo anak sing enom ketemu be ora padha kenal. Padahal ciri-ciri anak soleh solehah kerso lanjutakan tali silaturahimnya orang tua. Yang kedua, anak yang soleh solehah jare Qadrul Ghais kerso nyarutangi utang piutang sangkut paute almarhum tiang sepueh. Kenapa ada orang tua sedo gak ninggalin warisan harta, kok malah ninggali utang? Karena terkadang ono tiang sepuh arep njaluk duit karo anake, kuatir diploro inang mantune. Jaluk dianterke maring klinik, kuatir mbok ngrusuhi usaha anak. Mula terkadang ketimbang jaluk duit karo anake, dipilalai utang karo tanggane. Mula jare Qadrul Ghais, ciri-ciri lare soleh solehah kerso nyarutangi utang piutang almarhum wong tuane. Mula ngapunten Bu, neng gene wong NU ngapunten menawi mriki wonten Piai Muhammadiyah wonten Aisyah, kami tiang Nahdlatul Ulama nek dipun tilar sedo kalian sanak famili, mula ana kenduri nelung dina, ana kenduri pitung dina, leres nggih? Matang puluh, betul? Nyatus nyewu sampai acara haul niki dalam rangka birrul walidaini. Mbok jere sapa dari acara tawasul kenduri ana sanak family ingkang ternyata kengetan bilih almarhum tiang sepuh punya sangkut paut, maka anak berusaha untuk nyarutangi niki diwastani lare soleh soleha. Tapi walaupun ana keterangan saking Qadrul Ghais ngono, wong tua ya aja sewenang-wenang. Dumeh utange disarutangi ning anak dadi soleh soleha ya aja duwe prinsip nek ngene iki yo utang bae nek ngene iki lah. Sinasa utangake kan ana sing nyarutangi. Nggih mboten bareng. Utang yo tetep dipun etangi utang. Mula tenggene Islam boleh umat Islam utang asalkan memenuhi kebutuhan primer karena nggo nyambung urip ora kena ditunda. Jadi di dalam Islam utang niku boleh. Jenengan ki jawab leh ngono kuwi Bu, aku karo direwangi. Nek jenengan makin iki mboten mangsuli leh, aku nek matur mung boltok mangkene iki. Ulangi, utang niku bol. Asalkan memenuhi kebutuhan yang nggak bisa ditunda. Apa kebutuhan nggak bisa ditunda? Mangan. Mangan. Loh, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ngendikaaken titel jabatan tertinggi di dunia ini adalah mangan.
Mangan gak mangan ya lemes. Sendoif itu kula jenengan. Jeble menungso ki makhluk lemah. Pak Camat gak dahar lemes. Mbah Kiai gak dahar ngapunten mboten saged ngimami salat jamaah. Pak Banser gak dahar ora iso ngadeg ngeyeyer. Mumpuni gak mangan ra iso ceramah karo morot-morot ngene iki. Gak dahar lemes. Mula ternyata orang Indonesia punya semboyan kalau belum makan nasi namanya belum madang. Mula jabatan tertinggi teng dunya niki adalah dahar, mangan, madang. Lah utang beras go nyambung urip. Sing duwe beras diutangi kok ngakune ra duwe beras, ora gelem ngutangi. Dosane gedene luar biasa. Aja keprok ndik iki durung rampung ceritane kula. Duwe beras diutangi karo tangga, anu duwe kok ngakune ra duwe beras. Sing ora kersa ngutangi dosane gedene luar biasa. Berarti nek sing ngutangi empun welas asih, berarti sing utang kudu sadar diri. Nek empun jatuh tempo ya kudu nyarutangi wong jenenge utang. Aja utangi gara-gara gengsi. Nek duwite cash belanjaning Alfamart, tapi nek ngutang ngari warunge tanggane. Ana wong kene ngono kuwi. Kok ngaji kok ngrasani tanggane sampean. Mula jeneng Nabi Dawud dadi menungso kuwi ya sing mas tatum. Saya ulang, mas tatum iso ngukur kemampuan karena man arafa nafsi arafa rabbih. Nek iso maca karo kemampuan diri sendiri berarti iso maca apa sing dadi kekarepane Gusti Ilahi Rabbi. Sugihkah kita, fakirkah kita, miskinkah kita, apa jangan-jangan kategori wong duafa? Siapa wong sugih? Sugih iku blonjo sedina, nggo tumbas beras, nggo bayar gas LPG, tumbas bumbon dapur, nyangoni bocah sekolah, setor listrik, setor arisan, nggo urunan pengajian. Sedina jatah blonjo 300.000. Sebelah kiri. Assalamualaikum. Jatah blonjo sedina 300.000. Kowe cukup apa luwe? Cukup napa turah? Sedina 300.000 turah. Bener-bener wong wedok kenteng kira kena dijak kompromi. Aku bisa nih ngomong jatah blonjo sedina 300.000 ki lagi belani sampean, Bu. Ben jatah blonjone sampean ki ditambahi. Bener-bener. Berarti piyayi istri ibu-ibu rumah tangga kenteng jujur qanaah nrimo ing pandumbakan sholihah. Tepuk tangan dulu dong. Dados jatah blonjo sedina 300.000 ki turah. Aku tak takon karo sebelah kono. Assalamualaikum. Kalau jatah blonjo sedina 200.000 cukup? 200.000 cukup? Sedina 200.000. Ping 30 dina sewulan berarti sama dengan 600 lek ngitung ki piye jenengan? 200.000 ping 30 dina sebulan sama dengan 6 juta. Yusartina ning ngarep dhewe ora karo ngrewangi banter
Salah ngitung. Jatah blonjo sedina 200.000 ping 30 dina selang sama dengan 6 juta. Berarti kalau ada kepala rumah tangga bapak-bapak wonten inggene kenteng 1 bulan entuk gaji pendapatan lebih dari 5 juta niku kategori wong mampu alias sugih. Contohnya Pak Camat. Mboten. Non sewu Pak Camat. Niki mboten kula paringi mik malah mbok padu tukaran malah repot. Non sewu Pak Camat dalem nyun piterang. Niki memang privacy Ci, tapi kan masyarakat yo kudu pirsa ngerti. Ngapunten nggih Pak Camat. Kalau Pak Camat niku gaji sebulan pinten Pak Camat? Pinten Pak Camat? Subhanallah jarene 7 juta. Tapi pun kepotong cicilan. Ya Camat kebutane yo kathah. Ngaten nggih Pak Camat nun sewu. Sinoso Camat sebulan 7 juta pun kepotong cicilan tagihan, tapi kan ono tunjangan. Nek Pak Camat gaji sebulan 7 juta tunjangan, kadang wargane sing malah ketunjang-tunjang. Ngapunten nggih, Mat. Sinoso mun kepotong cicilan muga-muga gaji kang beto barokah. Berarti Pak Camat termasuk sugih. Wong sugih sipate kudu seneng sedekah. Wong sugih sipate kudu seneng nyoh. Kemudian pertanyaannya, si fakir niku sinten? Fakir niku nun sewu, sakjane bisa nyambut gawe, tapi nggak kebagian pekerjaan, ra keduman penggawean. Akhirnya ora ono lewian bondo, nggak duwe lewian harta, nggak duwe lewian warisan, ora iso nyambut gawe. Maka niku dipun wastani fakir. Miskin sinten? Miskin iku duwe pegawean, tapi lek nyambut gawe sedina, hasil sedinten niku mboten saged nyukupi kebutuhan sedinten. Niku diwastani miskin. Lajeng du'afa niku sinten? Du'afa niku wong dhaif. Dhaif niku artine lemah. Dadi wong du'afa niku wong lemah. Lemah napa nek? Syahwate. Niki Pak Panitia baju ijo, kok bisa-bisane du'afa dadi wong lemah syahwate niku? Ketemu pirang perkara. Wong du'afa niku lemah fisike, lemah mentale, lemah syahwate. Ning ngarep dhewe malah mancing-mancing syahwat. Maaf, secara fisik ternyata sehat, tapi ternyata nun sewu autis, keterbelakangan mental. Ngapunten, niku kategori tiang du'afa. Lajeng secara mentalnya sehat, tapi ngapunten terlahir disabilitas. Ngapunten, sukune buntung, astone cacat buntung, netrane ngapunten buta. Niku termasuk kategori tiang du'afa. Maka wong du'afa niku fakir miskin sipate sabar nerimo. Fakir miskin sipate sing qanaah nrimo ing pandum, sing sugih sipate seneng sedekah. Hari ini kan do kebalik, Bu. Banyak orang lupa dengan status. Maaf, wong pendapatannya masih kategori miskin, nek mangkat konduangan guayane kaya wong sugih. Ali-ali pentol-pentol sak keong-keong. Gelang sak lengan dinggo kabeh. Walung dawane tekan wudel. Maaf, saya tidak membandingkan status strata sosial di masyarakat.
Cuma kita niki mastatoktum ngukur kemampuan. Wong pendapatannya si kategori miskin. Kadang-kadang nek mangkat plesir hiling-hiling guayane kaya wong sugih. Giliran nampa BLT karo PKH dadakan melarat kabeh. Stylish silakan, fashionable monggo, mengikuti zaman itu hak prerogatif Anda sebagai menungso. Karena di dalam rizki kita juga ada hak kita untuk bahagia. Di dalam rizki kita memang ada bagian untuk nyenengke hati. Tapi kan kudu sing mastatoktum, ngukur kemampuan. Jangan wis doyan BLT, esi doyan PKH, memaksakan kehendak utang bank go tuku motor PCX. Ono sing jawab, mumpuni. Urip-uripku. Motor aku sing nyetori. Dadak mawi iri temen ono tanggane tuku motor PCX diurusi. Mbok jenengan arep utang bank tumbas mobil Avanza nggih monggo. Cuma mastatoktum ngukur kali kemampuan. Hari ini cari rezeki susahnya luar biasa, Bu. Mula kita balik malih teng Arbaun Nawawi. Kanjeng Nabi ndawuhaken pilih i'mali dunyaka ka'annaka ta'isyu abadan wa amali akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Nyambut gawelah sampean kaya dene arep urip sak lawase, tapi ngibadah sampean kaya dene arep mati ngesuk. Ternyata kula pandang sedaya dinten-dinten dipun paringi umur panjang niki dipun tunggu kalih Gusti Allah supaya kita niki punya status orang-orang yang beruntung. Siapa orang-orang yang beruntung? Kehidupan sekarang lebih baik dari yang kemarin, dan yang akan datang harus lebih baik dari yang sekarang. Jangan sampai wis 78 tahun Indonesia merdeka, dino-dino tambah waktu tambah dino, tapi malah dadi wong cilaka. Sinten orang-orang yang celaka? Geniku kehidupan sekarang malah lebih buruk dari yang kemarin. Jangankan jadi orang yang celaka, dadi wong rugi pun jangan sampai. Siapa orang-orang yang rugi? Kehidupan sekarang masih sama kaya yang kemarin. Mosok taune wis ganti sing prinsip aku masih seperti yang nesi podo karo sing wingi namanya rugi. Mula Kanjeng Nabi titip pesen jadidis safina fa innal bakhra amik wa khusizada kamilan fa innas safara ba'id. Pak Camat manggut-manggut kaya Pirswartine. Ngapunten nggih anu Mat. Jangan tersinggung lah Pak Camat, nanti amplopnya saya bagi 2. Nggih, Pak Camat amplopnya kula isine. Makasih. Mesake meriksani Pak Suryane Pak Camat mulai pucet. Lah pindah sebelah mriki mawon. Sallu ala Nabi Muhammad. Bu. Kanjeng Nabi titip pesan kali Abidar, jadidis safinah fa innal bakhra amik wa khusizada kamilan fa innas safara ba'id. Perbaikilah perahumu karena lautan ini sangat dalam. Cari bekal yang banyak karena perjalanan kita masih sangat jauh. Kenapa ken dandosi perahu? Kenapa kon padha golek sangu? Karena ternyata nek wis ketemu karo 78 tahun Indonesia merdeka, mestine kepingin ketemu karo 79 tahun Indonesia merdeka. Nek wis kepanggih karo 1445 Hijriah, mestine kepingin kepanggih karo 1446 Hijriah. Berarti nek dino-dino tambah waktu, artinya ngumur kita bertambah, tapi kesempatan urip ning alam dunya berkurang. Rambutnya putih, wis wayahe mulih.
mripate lamur wis cedhak kubur. Untune ompong wis enggal ngerong. Ning sing dodo rasa cilik manah cilik ngati. Sing nom-nom sing wajane tesi komplit ya rasa kemaki. Sebab namanya pati fa idza jaa ajalluhum la yastaghfiruna sa'ata wa la yastaghfimun. Lamun wis teka titi mangsa ajaling menungso gak iso diundur, gak iso dijokno senajan namung sesaat. Namanya pati tekone gak disangka gak dinyono. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri bisa. Utawi kula keri jenengan duluan, monggo. Lah, kan wis tak walik niki, Bu. Dan ternyata jarene kitab Nasaihul Ibad, kita niki harus punya kebiasaan yang baik. Dan ketika sudah punya kebiasaan yang baik, jangan pernah punya pikiran ingin berhenti, ingin menyudahi. Contoh, biasa salat jamaah tenggene masjid daleman. Dalaman apa daleman? Dalaman. Dalaman. Biasa salat jamaah tenggene masjid dalaman. Mriki masjidnya sebelah pundi paling cakep? Mriko niku kidul lor wetan kulon. Pundi? Dalem? Oh kidul. Masjidnya sebelah kidul. Mbok ya oke astone ngacung ben aku paham ngono kuwi, Bu. Dome lagi kipasan karo nyoting mumpuni astone ra gelem ngacung aku takon, masjidnya sebelah pundi? Astone ra gelem ngacung jawabe mung ngene iki tok. Untung aku ngerti bahasa isyarah. Nek ngene berarti ning kono. Biasa salat jamaah tenggene masjid dalaman. Jangan pernah punya pikiran ingin berhenti nggone salat jamaah hanya gara-gara ora cocok karo imame. Nek empun biasa salat jamaah diterusaken, jangan pernah punya pikiran ingin berhenti. Kenapa? Karena sewaktu-waktu embok dere sapa mriyang awake sakit, jenengan gak iso tindak salat jamaah teng masjid dalaman, walaupun salate teng dalem ganjarane kaya dene salat jamaah teng masjid dalaman. Jare kitab Nasaihul Ibad. Karena pun gak ada kebiasaan, maka Allah akan mencabut nyawa kita disesuaikan dengan kebiasaane. Sing biasane maksiat wis diparing umur panjang kon tobat kok ndang-ndang tobat, matine pas lagi ngrumus togel. Nauzubillahi min. Tapi sing biasane salat jamaah dipundhute karo salat jamaah. Sing seneng poso sunah dipundhute pas lagi poso sunah. Sing seneng tadarus Quran dipundhute karo maca Quran. Sing biasa sholawat dipundhute karo maca sholawat. Sing biasane zikir dipundhute karo lagi maca zikir. Sing biasane ceramah matine karo matine karo ceramah. Yo apik sih. Tapi kan eman amplope durung tak tampani, Bu. Nek pun wayahe mati, Gusti Allah wis ora urusan karo amplop. Nyatane putane Pak Ridwan Kamil, putane Pak Gubernur Jawa Barat, almarhum Emeril rikala sugenge ternyata punya sertifikat renang. Orang kalau udah punya sertifikat renang berarti tidak hanya bisa tapi mampu berenang. Dikatakan mampu berenang nek ana wong liya kok tenggelam berarti dheweke iso nulungi pakai SOP aturan yang berlaku. Tapi nyatane nek empun wayahe sedo sertifikat renang ora kanggo. Bukti nyatane putane Pak Ridwan Kamil
almarhum Emeril malah sedone dalam keadaan syahid akhirat. Gini ku sedo dalam keadaan tenggelam. Berarti nek pun wayahe sedo sertifikat renang ora kang. Apa meneh sampean sing mung sertifikat vaksin? Ora kanggo. Mula namanya sedo tekane enggak disangka-sangka, enggak dinyono-nyono. Mula kula jenengan ken sami persiapan. Persiapan. Memang leres. Wong tua siji iso ngrumat anak 8, tapi anak 8 dur mesti iso ngrumat wong tua siji. Karena Kanjeng Nabi dawuhaken sak cinta-cintane kula jenengan kali putra. Sak kathah-kathah biaya nggih meragadi anak. Tapi ternyata satu kita kula panjenengan sedaya akan pisah. Malaikat Jibril rawuh Kanjeng Nabi dan malaikat Jibril ngendikan kali Kanjeng Nabi pilih ono urip sak karepmu. Tapi apa bae ditresnani, apa bae dicintani silakan. Tapi sak cinta-cintane kula panjenengan sedaya kali sesuatu hal mesti satu ketika akan pisah. Silakan cinta kali sinten kemawon. Tapi sewaktu-waktu kula panjenengan sedaya arep pisah termasuk karo anak. Mula Sayyidina Ali karramallahu wajhah titip pesan sama kita sebelum ketukenan sedo, mari kita ngasih warisan terlebih dahulu kepada anak. Apa warisannya? Bukan sertifikat tanah, bukan umah sing megah, dudu mobil Pajero sing mewah, tapi ternyata sertifikat warisan untuk anak dari Sayyidina Ali karramallahu wajhah titip pesan yang pertama, al-hilmu. Saya ulang, al-hilmu. Nggih, sing sebelah mriko kepanasan nggih Bu nggih. Masya Allah. Kula nggih nembe semerap ana kloso tiker dijagongi bokong munggah maring sirah. Mboten napa-napa Bu. Masya Allah malah damel tenda dadaan niki. Niku malah witelo barangan dipencelas langsung. Nggo gawe tenda-tendanan geng mboten apa. Niku ana dalile niku. Wa asa an takrahu say'a wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu say'a wa huwa syarrul lakum. Dadi menungso aja nyepelekno barang sepele karena bisa jadi Allah ngangkat derajat kita dari hal yang sepele. Niku tiker kloso ditumbas regi gangsal ewu nggih dijagongi, dibokongi, plus dientuti pisan. Tapi barang benter panas ternyata bekas bokong malah munggah teng mustaka sirah. Berarti niku tiker klosone derek mulya mboten? Derek mulya artinya apa? Sengit karo wong aja berlebihan. Karena mesti sewaktu-waktu butuh karo wong sing disengit kuwi mau. Ya Allah. Niki namanya matane tukang ceramah ngaten niku Bu. Sak weruh-weruh iki ana dalile. Mula pantes bayaranku larang. Ngapunten Yai, ngapunten. Nyon pangestunipun niki nderek sinau ngapunten. Kawi tau Mbah Kiai Miftahus Salam nggih ngendikan batin. Mumpuni. Bocah kok kemenyek lenjeh banget. Ngapunten Yai. Kula pun diparingi pirsa kali bapak biyunge kula. Sajane kula mboten pareng lenje-lenje Pak Kiai. Jane pagi niki nggih termasuke dalem pun radi mareni Pak Kiai. Cuma kadang-kadang kelalen. Ngapunten Yai. Nuwun sewu. Niki jamaah ngersakaken pengawasan mangke ngantos dumugi jam 2 Yai. Saderenge dalem napa wonten mubalighah ceramah sampai 1 jam wonten Kiai. Aja dadi tukang kompor sampean. Mbah Yai nembe senyum mawon pun jujur. Aku tak takon karo Pak Camat. Ngapunten Pak Camat, wonten Kecamatan Susukan apa wonten Kiai ceramah 1 jam wonten Kiai?
Senyumnya Pak Camat mencurigakan. Niki senyuman belani wargane. Dados wonten teng Kecamatan Susukan Kenteng mriki Kiai ceramah sekawan jam wonten. Wonten. Kiai sinten? Dalam Nyong mumpuni ceramah sekawan jam. Ngundang apa ngontrak sampean? Mudah-mudahan sampai pun acara mboten wonten halangan satunggal pun menapa. Amin Allahumma. Lanjut. Sampai jam kali. Ibu-ibu kuat. Sampai jam kali sonten kuat. Bapak-bapak sanggup. Oh, bapaknya sanggup, ibune kuat, aku ra melu-melu. Moga-moga sampai pun acara tansah mbeta manfaat masalah barokah Allahumma. Amin Allahumma. Sayyidina Ali karramallahu wajhah niku terkenal khalifah yang cerdas. Mulane Nabi sampai ndawaken ana Madinatul Ilm wa Ali babua. Kalau saya adalah kotanya ilmu, maka Ali adalah pintunya. Mula Sayyidina Ali titip pesan sama kita orang tua bahwa warisan untuk anak yang pertama al-hilmu. Saya ulang, al-hilmu, arif bijaksana supaya anak tahu posisi dan tahu penempatan. Hari ini banyak orang yang sampai titelnya insinyur, kuliahnya sampai sarjana, menyalahkan metode parentingnya orang tua zaman biyen. Parenting niku cara pendidikan sing diparingaken tiang sepuh kepada anak, namanya parenting, bahasa gaul lare-lare kuliah, Bu. Kalau lare insinyur, anak sarjana menyalahkan metode parenting orang tua zaman biyen, ya kurang pas. Karena enggak setiap pendidikan orang tua kita dulu benar dan enggak setiap pendidikan orang tua kita niku salah. Contoh, biyen orang tua kita ngendikan kali putrane, "Nduk, ojo jagongi bantal. Nek jagongi bantal, mengko boko ngewud." Seindah itu loh pendidikannya tiang sepuh, Bu, ya Allah. Ini bukan tahayul, ini bukan mitos. Jagongi bantal memang gak langsung bokongi wudunen, tapi ternyata ini namanya pendidikan muqtadul hal. Saya ulang, muqtadul hal, menempatkan sesuatu ya sesuai tempatnya. Bantal niku memang sekedar benda, tapi walaupun bantal niku benda, bantal niku adalah tempat istirahatnya kepala. Kepala niki bahasa Indonesia, basa krama inggile mustaka, basa krama biasa sirah, basa kenteng mriki napa? Ya Allah, ki nembe ana dalam sejarah pengajian jamaah ngendas-ngendasno bunyai ki nembe ana. Yakin model wong dalaman tok. Ngapunten, kepala niki organ tubuh yang sangat penting. Saking pentingnya ini kepala, orang yang paling penting di desa Kenteng namanya kepala des. Kepala des, bukan dengkul desa. Orang yang paling penting di sekolah namanya kepala sekolah, bukan budel sekolah. Bahkan kita masih bisa disebut manusia mergo esi ono sirahe. Bukti nyata, tengah wengi Pak Camat Susukan kerawuhan tamu. Ono sing ketok-ketok pintu bareng dibuka lawange, ternyata tamune Pak Camat, maaf, sukune buntung, astone cacat buntung, netrane mboten saged meriksani. Setelah Pak Camat meriksani ada tamu seperti itu, akhirnya Pak Camat langsung mempersilahkan tamunya masuk ke dalam rumah, diparingi sodakoan, diparingi unjukan, diparingi daharan. Kenapa diparingi sodakoan? Karena Camat Susukan terkenal camat yang loman.
Camat Susukan loman napa mboten? Estu. Tenan. Nek loman jajal mangko tak titeni melu nambah amplop apa ora? Loh, namanya pengakuan kan harus ada pembuktian, Bu. Mau ngaku-ngaku tok ya mana aku percaya sama camatnya sampean. Pak Camat tambah pucet. Iya. Tapi beda cerita. Tengah wengi Haji Waluyo kerawuhan tamu. Pundi niki Pak Haji Waluyo? Oh nggih Pak Haji, ya Allah. Pak Haji Waluyo niku ya Allah. Kalau semanten kula ngaos teng Desa Kuripan sing wau keliwatan mriku. Pun manggih kula sampai ngendikan ngene. Ya Allah, mumpuni. Aja lali mumpuni setahun meneh ning gone dalaman. Aku seneng tenan ya Allah. Durung dilakoni ning dalaman ketemu ning Kuripan. Padahal panitia Kuripan karo panitia dalaman lek nglamar sampean dhisik nggone aku. Tapi malah dilakoni malah sing kasih malah Kuripan. Mula aku rasane ya sakjane rada kuciwa tapi ya piye meneh. Mula saka ngomah aku tak kepanggih karo sampean ning Kuripan malah saking bantere lek mangkat nganggo kathok angel tenan dinggo. Jebule bisa nganggo kathok angel dinggo. Lah wong anu kathok bolongan siji nggo sikil loro. Pantesan keserimpung-serimpung bae. Kaji Waluyo ngapunten. Sampai wau dalu lho tindak tenggene Hotel Laras Asri. Dados kula niku wau dalu saka Karanganyar Solo, Bu. Langsung kula pindah menika alhamdulillah panitia mempersiapkan tempat istirahat. Sakjane daleme Haji Waluyo nggih mewah megah. Tapi ya pirsa piyambak, Bu, kabeh-kabeh wong aku durung tekan wis diajak foto-foto. Dados akhire kula diungsikan tenggene Hotel Laras Asri. Ya soalé ngene ku wau nembe jagong, lembe lungguh mawon dereng ditawani nginem wis dijak foto. Ya beginilah alhamdulillah resikone dadi wong ayu. Jadi lek guyu kok kaya ora percaya banget anggur aku ayu. Sebelah merene orang dukung aku, jarene aku ora pati ayu, aku pindah sebelah. Ya Allah, niki sing rawuh kinten-kinten berapa ribu niki? Ya Allah, 3.720.000 setengah. Ya Allah. Niki sing rawuh kinten-kinten sekitar nggih gangsal ewunan. Cuma memang yang 3 juta niku adalah malaikat yang turun ikut nyatet amal soleh panjenengan dinten menika. Amin Allahumma. Kepala adalah organ tubuh yang sangat penting. Saking pentingnya niki kepala, tengah wengi Haji Waluyo kerawuhan tamu. Onten sing ketok-ketok pintu bareng dibuka lawange. Ternyata tamune Haji Waluyo sukune genep loro. Tangane nggih lengkap kalih, tapi deletakan gulu sirahe longko. Kaya-kayane Pak Haji Waluyo langsung nutup lawang mak jebret terus mlebet teng kamar ngeloni bantal guling sing bisa ngentut. Pak Haji Waluyo ngendikan kali garwane, "Ayang embeb." Bu Haji Waluyo jawab, "Iya Mas Al." Aliran listrik. Onten dawuh napa Pak? Ya kok jenengan mangke niki nembe mbikak lawang kok malah njur langsung melayu. Iya Mak. Sing tak buka lawange mangke niki jeblet dudu menungso. Lah kok bisa Pak? Hooh. Mergo ora ono sirahe.
Mergo ora ana sirahe niku diwastani dudu menungso. Walaupun maaf, gak ana sukune, gak punya asta mergo cacat, tapi nek wis gak ana sirahe, wah, berarti dudu menungso, Bu. Berarti kepala niki organ tubuh yang sangat penting. Saking pentingnya ini kepala, bantal niku adalah tempat istirahatnya kepala. Lah kok ternyata bantal malah dijagongi bokong. Ngece mboten? Ngece mboten? Namanya ngece, enggak tau dolhal namanya. Cuma orang tua kita mbiyen kan susah lek ngucap tau dolhal. Akhirnya namun ngancam kemawon, Nduk, aja nglungguhi bantal. Nek nglingguhi bantal mengko bokonge wud. Sebening itu didikane orang tua kita zaman biyen. Contoh niki. Kenapa Mbah Yai lungguh wonten kursi biasa lah kok kula niki disiapaken kajenge kajeng jati, sofane enak dilenggahi. Mesti nenek mumpuni ngaji ting kursi sofa, ngajine enak, ngajine nyaman, ngajine suwe, politik nih. Mula ora tak jagongi. Tapi jangankan mumpuni, sinten kemawon lungguh ting kursi sofa, mestine yo nyaman. Tapi sak nyaman-nyamane kursi sofa dilenggahi teng menungso, giliran kewan cacing sing ken lungguh ting kursi, kira-kira cacinge awet urip apa cepet mati? Cepet mati karena nggak tau dolhal, nggak menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya. Anak itu tukang tandur diomongi karo bapake, Nduk, ngesuk aja ngundang makmu ki mbok, undangan makmu Kanjeng Bunda Ratu. Kok hahaha? Emang nggak boleh? Tukang tandur dipanggil bunda, apa nggak boleh? Boleh. Dalilnya hak asasi manusia, kita punya hak yang sama. Tukang tandur yang ngucap oh, podo-podo metenge kok, podo-podo ngedene. Tukang macul nambahi, iya Nduk, aja ngundang bapakmu ki bapak, undangan bapakmu Dedi, papa godong gede. Apa nggak boleh? Tukang macul dipanggil papa nggak boleh? Boleh, punya hak yang sama, podo-podo nggolet maisha, podo-podo nafakoi keluarga kok. Cuma harus muqtadul hal. Kalau ayahnya dipanggil Dedi, ibunya dipanggil Mamski, minimal mangane spaghetti. Ya kan muqtadul hal. Wong ayahnya dipanggil Dedi, ibunya dipanggil Mamski, kok mangane gaplek. Yo namanya enggak muqtadul hal. Kalau ayahnya dipanggil Dedi, ibunya dipanggil Mamski, yo minimal numpake mobil Pajero. Blonjone ning gene supermarket, lek dolan teng gene mall. Lah dipanggil Dedi karo Mamski kok utange netep-netep ning warung. Namanya enggak muqtadul hal. Ternyata orang tua harus mewariskan al-hilmu, arif, bijaksana, tahu posisi, tahu penempatan. Nggih, ada acara pencoblosan apa niki? Kok maringi wuwuran niki? Saweran, masya Allah. Oh, passwordnya itu tangannya kudu digeleng, geleng, diputer-puter DC astone. Nggih. Sabar sahabat tawi, subhanallah, nggih, matur nuwun, nggih Bu. Niki badhe pemilihan kepala desa napa? Oh, matur mbah nuwun sanget, alhamdulillah. Dalam juragan ayam, alhamdulillah, matur mbah nuwun sanget. Bu kaji sinten? Watini Wartini, nggih kula kira Wartini Wazaitun, oh mboten, jebule Wartini, nggih, matur nuwun. Subhanallah, niki ngala barokah. Matur nuwun Bu Kaji Wartini, nggih jurang. Oh Suwarti.
Geleme nampa ora ngerti asmane sampean. Nggih. Matur nuwun niki badhe nyalon DPR napa? Nggih. Mboten. Mutlak niki seneng nggih Pak nggih. Seneng dados akhirnya nyawer niki alhamdulillah. Biasa ting pengawasan Bu Aja Suwarti niki maringi saweran begini. Geng. Matur nembah nuwun nggih. Ya Allah mus jaluk siji jaluk meneh iki cak iki. Matur nembah nuwun Bu Aja. Niki kadosipun derek ngalap barokah. Derek ngalap barokah ting pengawasan dinten menika sedekah niki nggih gantos tumbas plastik kloso tiker rega 5.000 diganteni karo Bu Kaji Suwarti. Wis dhewe 5.000 dadak diambung pipine. Oh sedulure. Tur nuwun nggih. Dalam IP nggih Bu nggih ipar nggih matur nembah nuwun. Oh Ibu DPR. Nggih DPR niku Dewan Perwakilan Rakyat. Nek kula malah DPR durung payu rabi. Puas. Matur nuwun Pak Banser nggih. Pak Banser niki justru titel jabatan tertinggi niku Pak Banser. Kenapa? Kalau Pak Camat masih mengharapkan gaji, Pak Lurah masih mengharapkan bengkok. Nggih matur nuwun Bu Aja Suwarti nggih. Sumangga pinarak malih. Alhamdulillah. Mugi-mugi Bu Aja Suwarti sedekahipun kangge nolak bala narik rizki ingkang boten manfaat ingkang boten barokah. Amin Allahumma. Pak Banser nampi mohon diparingaken kali Ibu Muslimat matur nuwun Pak Banser. Karena camat niku disebut abdi negara. Kenapa? Nek ngabdi niku masih mengharapkan gaji. Tapi kalau Banser niku titelnya berkhidmat. Saya ulang, berkhidmat. Nggih niku mung ngarep-arep rahmate Gusti Allah kemawon. Namung ngarep-arep ridhone Allah. Dados Pak Banser disawer malah diparingaken karo Bu Muslimat. Luar biasa Banser dan Garfa, tepuk tangan dulu dong. Matur nuwun sanget. Pak Banser, Bu Garfa, Linmas, Lugi Pak Babinsa Babin Kamtipmas sampun derek mangayu bagya pengawasan dinten menika. Mudah-mudahan ngajine sampai jam 2 sore kan? Iya, mung takon tok aku. Genahno. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Amin Allahumma. Assalamualaikum. Lanjut nggih. Sing wingking mbok pilih mboten kebagian saweran saking Bu Aja Suwarti nyuwun pangapunten. Niki sinoso beto pitung bengket niki alhamdulillah. Bengketan narto 10.000 5.000-an alhamdulillah matur nuwun sangat. Ternyata Haja Suwarti tesis sedereke Bapak Haji Waluyo ya Allah. Niki berduit dan beruang niki Bu alhamdulillah. Ya, beruang belum pasti berduit tapi kalau berduit mesti beruang niki alhamdulillah. Matur nuwun Kaji Suwarti. Lanjut nggih. Al-hilmu arif bijaksana. Yang kedua ngendikane Sayyidina Ali karramallahu wajhah, kita mempersiapkan celengan kita, investasi kita mboten namung teng bondo tapi adalah anak niki dipun paringi ilmu nikilah warisan orang tua terhadap anak. Sedangkan jarene kitab Sulamut Taufik masih di dalam sarahnya dijelaskan ilmu dari orang tua yang diberikan kepada anak dibagi dua. Yang pertama ilmu ubudiyah, tata carane wudu, tata carane sholat. Minimal anak keluar dari rumah sudah paham mana yang membatalkan wudu, mana yang membatalkan sholat. Niki kewajiban wong tua. Walaupun putra putri badhe mondok utawi ngaos teng TPQ, tetap orang tua wajib mengajarkan bab ilmu ubudiyah kepada anak-anaknya. Yang kedua, belum bisa disebut orang tua apabila belum memberikan ilmu asasul kasbiyah fil bait. Saya ulang. Belum bisa disebut orang tua yang gugur kewajiban kepada anak apabila belum mengajarkan ilmu asasul kasbiyah fil bait, ilmu tata cara nyambut gawe pekerjaan di dalam rumah. Halo. Assalamualaikum. Bu anake wong sugih, mbuh putrane wong ora duwe. Bu anak lanang, bu anak wedok, orang tua wajib mucali putra putrine tata cara nyekel sap.
Mbok ya aku ki direwangi, Bu. Ben ngajine sampai jam 2 sore. Ulangi. Asasul kasbiyah fil bait, ngilmu nyambut gawe ning dalem. Bu anak lanang, bu anak wedok, anak niku wajib diajari carane ngumbahi klam, nyuci pir, nyumet kom, nyekel sap, ngumbahi cau. Loh. Jangan gara-gara saya ngucap ngumbahi cawet, saya dicap vulgar, kasar, nopo dene saru, ngapunten. Karena ada yang lebih saru ketimbang diucap. Siapa? Anak yang sudah baligh, anak wis SMP, wis SMA, kok celana daleme esi dikumbah-kumbah nonang mae. Niku lebih kasar ketimbang diucap. Tenang, kula ceramah niki mboten ngangge nafsu. Kula ceramah niki ngangge dasar. Karena niki ngendikane Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Dados nek ana wong tuwa kok esi ngumbah-ngumbahno celana daleme anak, niku dipun wastani orang tua yang ngrendahke derajate wong tua sendiri. Karena nopo niat mulyake tapi mblosokke anak. Ada orang tua bilang begini, mumpuni, ndokku, sing meteng diriku, sing ngeden yo aku. Ngapene ikut campur anake tangga? Aku ki wong sugih mumpuni, wong aku kawit gadis ngadekan payu rabi, bareng wis payu rabi saniki anakku wis 3,5. Sing 3 ning jaba, sing 1,5 ning jero weteng ngono kuwi. Bareng anakku saiki wis 3,5, aku gak pernah nyuci baju wong aku duwe pembantu. Aku ngomong karo anakku wedok, "Nduk, isuk wis sekolah, sorene les. Bali les ora usah mawi dadak warna-warna, langsung mapan turu, istirahat ngaso, melas awakmu loyo lek sekolah." Niate apik tapi kebablasan. Jangan pernah menganggap pekerjaan rumah niku beban. Pekerjaan rumah adalah skill, keahlian yang harus dimiliki oleh setiap anak. Tentu pakai batasan. Bukan berarti orang tua mengeksploitasi mempekerjakan anak niku mboten, tapi dia dilatih untuk bertanggung jawab dengan apa yang melekat di dalam badannya. Maaf, ono malah sinambai. Mumpuni. Nyongki tukang macul. Nek aku tukang macul, anakku jangan tidak di tukang macul. Nek aku tukang macul, cita-citaku anakku kudu dadi gubernur. Monggo, melarat ojo diturun-turunke, tapi nyambut gawe adalah pekerjaan yang harus dipun ajari orang tua terhadap setiap anaknya. Keprok tangan dulu dong. Wis gedhe tuwa dadak diperintah kon keprok ngono kowe. Maaf Bu, sapa tiang sepuh sing kepingin anak urip sengsara? Kabeh tiang sepuh kan kepingin putrane uripe mulya, betul? Lho ya nggih, tapi ya apa salah anake tukang macul dijak maring sawah? Napa salah? Mboten, anak dijak maring sawah walaupun ayahnya adalah tukang macul. Anaknya cita-citane dadi gubernur, tapi diajak maring sawah ben anak ki pirsa. Jebule aku lek kuliah dibiayani tukang macul. Jebule aku dina-dina urip dibiayani keringete petani. Dadi mengko nek wis titelek insinyur sekolah dhuwur, gak gampang nyepelekno tiyang sepuh. Anak dijak maring sawah kon ngerti ndi arit, ndi wungkal, ndi pacul, ndi gobet. Ben anak ngerti, oh tandur ngono kuwi, oh wong gepyok ngono kuwi, oh wong galeng ngono kuwi. Nyuk sretet gesruk, nyuk sretet gesruk.
Wong galeng kan ngono kuwi, Bu. Nyuk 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 sretet gesruk. Nyuk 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 sretet. Loh, maaf ngapunten. Zaman sakniki kita orang tua bingung didik anak, Bu. Dalam dunia parenting anak gak boleh digentak, anak gak boleh disentak, anak gak boleh dibentak. Alasannya apa nek anak disentak jere mentalnya yang terguncang. Padahal ibu namung cuma ngasih shock attack. Anak digentak sithik ben ora kagetan. Dia punya jiwa latihan dasar kepemimpinan. Jane mau digentak ngene, aja ngono kuwi. Bocah jawab, Mama jahat. Ngono jawab anak zaman saniki. Bapak pun wudu, wis arep mangkat maring masjid, arep salat jamaah. Lu ngajak putrane wis diparingi wedang anget nggih adus, kok malah enggak mangkat-mangkat adus. Bapaknya cuma ngasih jerah saja, efeknya ngene ku hanya nyelentik kupinge, mak ceter. Bocah jawab, ayah udah nggak kayak dulu. Ayah udah nggak sayang sama aku. Bocah langsung curhat neng surat, langsung mangkat minggat. Ya Allah, lari zaman seniki nek mangkat minggat tenanan, Bu. Setiap anak di dalam pikirannya niku pernah kepikiran kepingin minggat. Setiap anak termasuk sing lagi ngomong. Loh, mboten kepingin minggat kepripun kula. Dari umur 5 tahun saya tahun 2001 kelas 1 SD, saben wangsul sekolah saking SD, mesti kula niki dikongkon teng pake kula. Kenangun wedhus. Wedhuse kula 43 lanang kabeh. Sing wedok mung aku tok. Tapi kan aku dudu wedhuse. Aku sing angon, Bu. Ora mung angon-angon wedhus tok. Tangane kula niku karo digawani tremos es lilin. Dados sing tak tawani dagangan es lilin wong sing lagi ning nyambut gawe ning sawah. Pak, ngersakaken es napa mboten? Sing lagi macul jawab. Ning tengah sawah tawani es. Ora nggo duit. Rena geruli utang. Lho nek bapak utange teng Sabin, angki lek nyar utang teng pundi, Pak? Wong kula mboten pirsa daleme jenengan. Sampean bukan anake Arwan? Heeh. Aku ki bapake jenenge Arwan, Bu. Kowe mbok anake Arwan? Nggih, aku anake Arwan. Ya anake Arwan, aku kan ngerti omahmu kan durung pindah. Mesti lo tak sarutang. Nyatane tekan sabrene durung disarutangi. Kula latihan ceramah kawit kelas 3 SD umur 8 tahun. Sing latih ceramah kiai kula Allah yarham almahfulah Rama Ki Marzuki. Niku sing marai mucal bab fikih dalil sak wernane. Tapi sing damel materi bapake kula. Lho umur 3 tahun kok ceramah 3 tahun. Kelas 3 SD umur 8 tahun kula ken ceramah. Magane lek ceramah teng ngarsane tiang-tiang sepuh, mboten model sing ceramahe Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enggak. Kula umur 8 tahun wis disetelno kasete Allah yarham Kiai Haji Zainuddin MZ, Bu. Terus niku yang terpatrik di dalam otak saya ya model ceramahe Mbah Kiai Haji Zainuddin MZ. Dadi 8 tahun ceramah kan ngarepe wong tuwa-tuwa masa Assalamualaikum warahmatullahi. Ya ora kuat sampai jam 2 sore. Bapak kula lek nglatih ceramah kawit isya sampai subuh, kawit isya sampai subuh. Dan ketika ngantuk sithik ana banyu ning meja, ya siramke teng raine kula. Nek neplak temenan, nabuk tenanan modele bapake kula. Cobi nek kula kelahiran tahun 2000, untung kula kelahiran tahun 95. Nek kula kelahiran tahun-tahun zaman seniki mawon lho, wis tak laporke teng polisi bapake kula kasus KDRT. Ini yang tadi saya maksud di awal. Pendidikan orang tua kita enggak semuanya salah, enggak semuanya bener. Salahin nopo? Mawi seneng nabok ngono kuwi.
Tapi kula bersyukur lagi cilik kula taboki teng bapake kula. Nyatane sekarang saya terlahir sebagai jomblo tahan banting. Pitulikur tahun durung payu rabi kan jomblo tahan banting aku. Tak ya jelas bojo rabi tenang lho perintah ya perintah tapi aja ngece sampean. Rabi kok yo rabi wong aku waras. Mer wong lanang ganteng mataku sih melek ngarang meneh sampean. Tak paringi pirsa, nikah kuwi kecil, nikah kuwi gampang, sing susah kuwi ngrumate. Mergo banyak orang siap menikah tapi belum siap berumah tangga. Tak kei pirsa siji meneh. Aku 17 tahun durung nikah, bukannya ora payu ya, sorry hello. Sana aku 17 tahun durung nikah karena belum ada laki-laki yang beruntung mendapatkan saya. Puas. Sallu ala Nabi Muhammad. Kula mboten pamer kehidupan saya tidak wong ngatasi tukang angon wedhus yo mamerke apa Bu wong tukang pangon wedhus. Cuma saya harap bahwa anak kita mbuh jenengan orang berada ataupun non sewu orang yang tidak mampu, tetap anak niku diajari nyambut gawe pekerjaan di dalam rumah. Saestu Bu, wong tua masa niki bingung didik anak, lek pripun malih lek ngomongi. Soalnya dikerasi mboten pareng. Akhirnya orang tua putar otak, lembut banget lek maringi pirsa. Nduk, sekolahe sing pinter nggih, ngajine sing bener. Deloken ki bapakmu lek dadi wong kenteng, ireng bungut-bungut ngene iki ya Allah. Sirah kanggo sikil-sikil kanggo sirah meme geger adus keringet banting tulang setengah mati. Entuk duit nggo mbiayani kowe sekolah, nggo mbiayani awakmu ngaji. Mula lek ngaji sekolah sing pinter ya nduk. Apa jawaban bocahe? Ih, itu kan udah kewajiban orang tua, Ayah. Cobi, apa ora keronto-ronto atine tiyang sepuh? Pinter tapi kebablasan niku. Akhirnya wong tua lek ngomongi luwih halus meneh. Nduk, kan fasilitas kue sekolah kewajibane wong tua nganani. Mula awakmu dianakno bondo, ya kantun sekolah sing prihatin. Sekolahmu kan seneng. Senin Selasa seragamnya abang putih, Rebo Kemis identitas batik, Jumat Sabtu klambi prang, Montesi tambahan baju olah raga. Biyen bapakmu sekolah ya boro-boro nganggo seragam. Wong trimo baju lungsuran seragamnya dinggo. Senin Selasa abang putih, Rebo Kemis abang putih, Jumat Sabtu abang putih. Sekolahmu seneng, sekolah sepatu durung bodol wis ganti. Bapak ya boro-boro sekolah nganggo sepatu. Wong ana sikil dibuntel kresek ya alhamdulillah. Bocah jawab meneh, "Ih, itu kan zaman dulu, Ayah." Orang tua zaman seniki bingung sangat mendidik anak. Mula kenging napa wis wayahe kita niki memang harus derek Kanjeng Nabi, balik malih karo ajarane kitab, ben boten salah jalur, ben boten salah paham. Sing sepuh-sepuh niki jamnya Al-Hikmah, semangat yang gene dibaan niki luar biasa. Tapi ternyata sing nom-noman niku kirang. Mula panitia hari ini boten namung sing sepuh-sepuh, disun sing nem-nem pun sing timur-timur derek pengaosan dinten menika. Maka alhamdulillah niki pun jam pinten? Jam 10. Jam 10 waktu Indonesia dalaman. Oh, dados ting dalaman ki jame mundur. Oh, berarti dalaman pinter. Pinter ngapusi. Dume aku cacilik ya diapusi karo jenengan. 11:30 ya Allah. Kalau minggat jam 11 kirang 10 menit lho Bu. Niki pun jam 11:30 berarti pun cukup nggih? Niki lek ngaji sudah sejam 40 menit lho Bu. Mosok kok kurang pas. Niki kita sih kurang. Pancen menungso ki kurang apa? Lali aku. Kurang cukupe. Kurang cukupe.
Oh sing kurang suwe ceramahe. Lho ya masa sejam 40 menit ya kok masa nggih cekap niki Pak Kiai nggih. Cekap niku Pak Kiai belani aku, Bu. Matur nuwun Kiai. Dalem paruan. Paruan apa nih? Wong aku tekan ke paruan amplop. Aku ngaji neng kene di amplop apa orane be aku durung ngerti kok malah paruan amplop. Ngapunten Kaji Waluya, aku ya ora kawit wau mboten sumerap. Pak Kaji Waluya ki nyekeli amplop kan aku ora ngerti aku ngaji neng kene di amplop apa ora kok jare paruan. Nuwun sewu, panci kula matur kali Bapak Ciwaluya, kali ketua panitia lan sedaya para panitia wonten ing dalaman. Pilih kula nyuwun minggahi kasih. Alhamdulillah, kula dugi mriki ternyata sudah pidato sambutannya panitia, Pak Camat, njur mangke niki montesi sholawatan dua syair sampai mangke niki langsung kula minggah. Dados kula niki jujur seneng sanget amargi kula niki tertata rapi wektune. Tepuk tangan dulu dong buat panitia dalaman, Masya Allah. Niki terkonsep sing sepuh ngrangkul sing enem gak gegabah dados tanget kali sing sepuh. Sehingga niki layos teratak niki sak ombo-ambane niki lho. Ya Allah. Biar sangat niki tarope. Sampai lek ngaos niki walaupun ra keduman snack tapi tertonton rapi. Niki pertanda panitia dalaman saged kangge contoh dan teladan panitia yang lain. Tepuk tangan sepina malih. Matur mbak nuwun sanget. Jamiah Al-Hikmah. Sekedap ojo kondurmin, ini ada informasi dari kepanitiaan. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Sing pun kadung kondur kali jumeneng batin. Lah ora apa-apa mulih ndhisik wong aku rondo ngono jare. Ampun kondur mini Bu. Nun sewu karena kula tesih dipun bagi wektale. Saking mriki kula pindah di tepi wonten Borobudur Magelang. Saking Magelang mangke dalu tes wonten Mirit Kebumen. Dados ngapunten sanget niki karena sudah beberapa hari belum pulang ke rumah. Kula suwun kanthi sanget jenengan ampun kondur rumiyin samake kita hikmat mengamin kadang ingkang dipun imami kalian Akhinal kiram Romo Ki Haji Miftahul Salam kangge nderek mengimami doa pengawasan dinten menika Yai nyuwun tambahing barokah nderek ngalah barokah. Mudah-mudahan pengawasan dinten menika panitia dalaman seluruh agnia dermawan donatur saking toko warna-warni, saking Anida Snack, saking Karang Taruna Garda wonten ing dalaman mudah-mudahan kita semua dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, dipun paringi ingkang soleh solihah, warga masyarakat ingkang ahlul ibadah, dalaman dijauhkan dari wabah musibah, pungkasan yuswa kanthi husnul khatimah. Amin Allahumma. Kula ampun kondur ampun cengkaremin saestu mari kita hikmat mengaminkan doa gantipun imami kalian akhinal kiram Romo Ki Haji Miftahul Salam kangge nderek paring iti pangestu lan tambahing barokah pengawasan dinten menika sumangga. Saking kalau sedaya lepat nyaki pamunten Pak Camat matur mbanun sangat kanthi hadir bersama Forkom Bincam Romo Ki Popoke matur mbanun sangat Pak Kepala Desa terima kasih telah mendukung kami warga masyarakat wonten dalaman Haji Waluyo lan sedaya kepanitiaan saking Jamiah Al-Hikmah matur mbanun sangat. Mudah-mudahan sapi pare doa mangke panjang kondur dengan tidak ada halangan satu apa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Setelah panyaki pampunten usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.